Dari kagungan garwa mila boten mokal jroning ujana melu-melu hamelingi nadan maksih nabuh 11 kwenci dalu parandene jagone padha kluruk semune moyoki dhateng citranipun Sang Dewi Kunti tangkat nyampah jroning galih Ormas Ina jroning gesang nedya mampus diri sudut sira mungkasi gesangipun Sang Dewi Kunti kalamun boten wonten sulak pepadang setane galih Sang Dewi Kunti Ledya miwon sindhamayang wonten ing Jomani Loko dicemplungaken jroning kawah Candra Dimuka kocal tanpan para dangu patanipun ingkang ropen inggih patanipun Raden Basudewa perpetunggalipun ingkang rayi Dewi Kunti tambuh supaninggalih gendong Tyas Wigena satemah kaya rinu jet jantunge sang Tanpa karya
sasekaryo sumamur gambir maladi Kakang Mas Basudewa mboten ngenten babar bisa pilih paktu kok kepareng tegak wonten sakebeting Udiyana papan menika Kakang Mas Basudewa bobote nyabot sedulur tuwa gantine Kanjeng Rama najan abote kaya ngapa tak tindake mergo iki tanggung jawab supaya nyetinekke mula kang jam iku mung kari kowe wangsulan yen pancen bener kowe nandhang lara Kyai Kunti larangmu lara apa sing kok sandhang kowe matuwa Kakang Mas mboten kuwawian yen kula badhe nyaturaken penandhang kula lah mung kari matur kowe mung kari kandha mung kari ngucap lah kok ora kuwawa ing mapan jroning Udiyana sing ana pun kakek lawan jeneng sira Kyai Dewi Kunti tegese lakon iki sing kok sandhang ora ana sing nguningani kejaba pun kakek lawan jeneng sira paripaksa kula mboten kuwawi ngaturaken cariyos ingkang kula sandhang menika Nanggen nopami kula ngaturaken wiwit saking pundi anggen kula badhe nyariosaken lampah menika duka ilang mamanise wadananira layu Putri kula wonten jawu Kang Mas Basudewa sawangen sing tak asta iki apa sing tak gegemi iki apa menika wujudipun wangkingan utawi diwun tegese yen pun kakang wis nyandak panggingan wis entek kesabarane pun kakang mergo mung ditakoni larang kula apa kok ora kuwowo ngaturke karo kakang Putri kok untone ngrembug tinimbang kowe jember mripat tinimbang kowe dadi anak dadi yogane Kanjeng Rama ning ora niku lan ora bukti lawan pengendikane Rama apa kepeksa dina iki aku kudu tegel karo kowe Basudewa kudu tegel karo adhiku Kunti tinimbang kula gesang nyangga wirang ayo kene lampah monggo Kakang Mas menawi patuko badhe ngancemaken wangingan menika wonten janjanipun ngerayi Kunti rawa kula sakmetahipun badhe kula aturaken pejagusan kula sakmetahipun badhe kula aturaken mati tenan kowe kula aturi kendel Raden sampun ngantos kedrarung-drarung paduka ngenipun ngumbar dhateng kamurkanipun piyambak ngantos paduka badhe ngrelakaken wejahipun ingkang rayi inggih menika pun Dewi Kunti Nalibrata. Sapa kowe? Sapa kowe? Lenggahing prayoga ilang rumiyin tumuli kula badhe ngaturaken gancaring cariyos menika.